piye? Mas, nek sisa wonten niku ampun medhalaken tenaga ingkang super power iki. Aku ki pamer sabda kok. Wong dijaluki kon perang, ya perang. Mangke mutun nalika duka. Ngantosi dumateng hardrane kapuson. Murkanipun kakang haripun kepunten badhe wonten kelasipun. Lancur karepmu piye? Timbangane dadi pepawangi katresnan dipun singkiraken. Tegese Kakangipun menika gadhah ngapesan. Pengapesanipun menika dipun sepiyokaken dumateng tunggak ngarep. Menawi sampun kasepiyo raganipun wonten ing tunggak ngarep tanpa mangke badhe kasih banjati. wah, aku terus aku karo kowe ancik-ancik marang gawane sedulur. Nek kados ngaten monggo. Nyuwun utawi nembung dumateng Kakang Aringo. Yo, ayo barengan. Raya Rimbi ibaratipun kula menika gadhe katresnan kaliyan salah sawijining priya kok duka lanani kok duka boten ngidini terus kula kan berkicau kula sampun ya kami terus kula menika boten kesenengan alun kula mangsul wonten kasih janjan. Wis ora perlu aku idanget apa kang dadi kandhang hari iki yen to kowe pancen tenan tresna kaliyan Werkudara supaya ngluhurake asmane Pringgendani ana tetembungan bedah Raja Moyong Putri. Aku sanggup dadi korbane dimen ora pucem asmane keluarga Pringgendani hari ini. Aku tanya wong kanggo katresnanmu hari ini. Oh. Kangen satenane ora kalah
Nanging sing gawe kabul marang adine puncak kuwi supaya luhur supaya negara ring ngendani kuwi diregani disawat wibawa dening negara yen to negara ring ngendani arimbi lah jujukan istan karo negara wilayah warga ring ngendani ora jaran telan kuwi guru marang wis yen tresnamu pancen nyoto tresnamu pancen wis atur mantu kaya ayo ayo berapa namanya men luhur men wibawa keluarga